pancen piyai kuwi anggere nuwun sewu lho iki nuwun sewu. Irung rada pesek pancen suarane apik. Iya. Sing marake dadi ling ngetokke sithik-sithik. Sampeyan ra kena main fisik lho, ra kena main fisik. Beda karo sing mongkrong ngene iki dadi ling ngetokke angin ra akeh dadi suarane kurang apik. Sapa? Ya ampun. Sampe ra ngerti lah kok gawe bayangan hidung ya sak jam. Kok diece. Bayangan. Sindene Pak Anom ya lek gareng. Heeh persis. Sapa ta? Heeh, iki nek persis ndene Pak Anom Sing jenenge sapa? Goper ta iki. Oper. Ben patut. Oh ya. Ora ragu-ragu terus. Wo suwe angen teni. Nek nyawang wajahe sampean jare ra montro-montro lho. Wes. Suarane elok ya. Diwales awakku. Piye Mas? Lho kok parah kayak gembres. Kok trembelane. Ya Allah, sia-sia. Ya jane nak rupane iki ora berjaji jane. Mung suarane. Aku ra omong. Yoga-yoga. Kuwi jenenge wong jujur ya ngono kuwi. Sampean ra lara aja lara. Ora, aku nek jujur ngono kuwi ya jujur pira, malas apa pira aku ya ngono. Duwe kekurangan ya duwe keluwihan. Suarane lok tenan. Oh tenan. Sopo no? Heeh nek ngerti wonge gelo. Suarane elok mesti cahe bagus gede dhuwur, kuning nemu giring. Wah, jeblane iki. Jebulane kok. Jebulane kok sakmene. Heeh cilik kayak jeblane ora kuning nemu giring. Wungu telek. Wungu telek. Mbah Santi cerak iki sing nonton wah biajiret kok bocahe mulya ngono. Oh, trembel. Ning kemakine ra umum. Wah. Iya ta? Saiki wis ora. Ora ta? Heeh. Saiki wis kong kok dadi wis ora kudu. Ayo. Ayo. Tekan rasaku hantu
bapane Wawot ting anyut-anyut. Alah. Jeneng Tak alem le nek bojomu. Saya sayang. Heeh, dadi pancen wah aja meneh kok ngengek-ngengek rebab. Lah, wah ngelus-lusi galuh kowe jangan ngringik kae. Dekepen nduk, dekepen nduk. Dekepen nduk. Semakin cinta. Dah terus ngono. Kocek. Lho kok kocek ta Mas? Urung. Oh, malah.
Nggih, matur sembah nuwun. Mbak Esti ingkang sampun kepareng ngaturaken setunggaling langgam angenteni kanthi laras pelok paketipun barang kapurwakan Sekar Sinom mugi dadosaken syukur nani penggali panjenengan Piri sepuh sarta para rawuh kakung sumawon putri ingkang dhatwi nanting suka basuki. Mila saestu ing samangke tesih kepareng nyunggata panjenengan lajengaken pamundhut pamangkugati sesarengan panjenengan ngrespi dedaharan ingkang sampun samekta dening Nara Karya Krida Dharma kepareng dhahar kanthi sekeca ing manah nyunggata kanthi swanipun ajeng Dwi Setyani. Sekar langit tok gunyake ra ilok-ilok tenan kok. Digarap alus ya penak, digarap ngronjal ya keras ya elok. Ya keras ya elok. Jenenge yoga wis profesional kabeh. Manut situasi dan kondisi. Anggere Mas Hari kuwi eneng ngene aku seneng kok. Hari sapa? Sik ndemung lho. Rebo. Lah ya hari Rebo. Ranggenah. Hari. Saiki aja do garapi sik demung karo sik ngebas. Ora diampirke kapok kok. Oh iya. Oh iya sing ngebas ya. Kowe ngono kudune tengah siji kowe teko lho Reng. Orang teko kowe tak potong 15.000 lho. Oh, iki berarti administrasi ini ngono iki. Potong 15.000 lho. Iya aku wis nyepake jujul lah ya ngono kuwi terusan ngono. Ora ngono iki, Pak. Apa ya enteng nyepake jujul. Caos panglipur, Mbak. Nggih. Nggih. Larase napa? Barang. Oh, nggih, barang. Apa nek peh gedhe iki kudu pelek barang po? Heeh to. Burung mesti, kadang yo kan cilik barang. Enem ngono. Lah kan yo cilik barange kok. Oh, wah wis. Bangsa aku kok ya Isih pelok barang. Ki mau Mbak Esti angenteni. Terus liramu kira-kira apa? Kira-kira aku sing nyandak. Sing nyandak. Heeh. Ngalamun. Ngalamun. Piye ta jane ya nganggo ngalamun dingen-ngen sik. Kuwi bawane apa to? Sempeng pelek. Oh, sempeng pelek barang. Banjet ya ora apa-apa. Oh ya. Gandeng iki wis to sekarep, aku ya bawa barang. Iya no. Heeh, barang. Barange ngalamun. Lah iya. Oh, sing penting sak-sake to. Sing penting mlebune iki pas ngono lho. Sing penting mlebune ngepas. Iya. Heeh. Sinom rasa cundhuke piye Mas Sural sik dhewe? Iya. Aku tekon senior sik to. Lho. Ayo. Piye? Ya ngono yo an. Ya wis Kok kono. paroide ngene ngopo to? Ya wis kono sak karo. Paroide ngene ngopo? Oh, sing penting barang. Oh, bapak poconge keneng kok. Nah. Ya ora ngono bapak pocong ora ya terus anu ora sida. Heeh. Ora ya mesake to kuwi. Sing penting barang kok, Mas. Gegarane wong kremi tutu bondo tutu rupa emong ati pawi
gede. Nek semuju gede. Suara. Lah iya. Gandem. Tegese iki gedhekke swara, cara swara Werkudara. Wah. Aku ya iso lho Mas gedhekke Mas. Terkadang iso cilik, jan elik cilik kae. Heeh. Ya rembukan apa kok ya. Sak karepmu cak ngono lho. Serono nek sak karepmu iki. Aja dong kerbuk sing kira-kira rada ngemu saru. Mesake kok wis tuwa Mas. Mesake sing wis tuwa-tuwa. Iya. Terus pingine tenan. Kamangka gek cekcok ya tak ya repot to kowe ya. Aduh. Maaf. Lah yang ngarane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang sing nangel kowe Bu. Alah gur karek maknyik ngono kok. Aku udah kecepeten. Heeh. Ora kecepeten terus wis ya aku ki selakan. Hubungane apa? Ayo. Heeh. Sing nangel kowe. Yen angel tan kena di numbas arta sembah nuwun Mas Gareng. ih Tak celuk mbah ya pengewuh. Jare diputu. makili putuku Ya bisa. iya. Nyus. Ndani ya.
Sampun matur sembah nuwun. Langgam ngalamun kapur pakan Sekar Asmarandana kunjuk panjenengan pin sepuh sarta para rawuh linanggung sutresna budaya mugi dadosaken sukornan penggali panjenengan hati lenggah kinurmatan warganing pasamuan kakung Sumawan putri ingkang dahat pinanting suka basuki malih kunjuk ingkang katemben rawuh ngaturaken pambagya kalujengan wilujeng sonten